Yih. Nyuwun lagon kanca tani aja digondeli. Nah, ketua Bapak Rasmani, nggih. Ketua 2 Bapak Muntoro. Nggih. Mintoro. Mintoro. Nah, tulisane kaya tulisane dokter diwasange. Nggih. Lan sedaya anggotanipun nyuwun lagon kanca tani kalian aja digondeli. Mereka ugi wonten pamundut. Mas, kula wacane sisan nggih. Nggih, monggo. Saking Ketua RW 5 Haji Rasman. Kagem paguyuban RT RW, nah, pager TW. Nyuwun lagu kanca tani lha niki. Kanca tani. Ucapan kagem sedulur ingkang badhe transfer utawi tarik tunai bayar listrik BPJS kula aturi rawuh wonten ing agen Briling Bu Asminah Jamkit matur sembah nuwun. Nah, njaluk lagu siji ning maringi rokok loro. Iya. Nggih, kanca tani Mas. Dadi mayoritas Jambean Kidul iki petani yang sukses. Ngono. Lagu iku kudu disesuaikan. Mula sedekah bumi ya. Lagu kudu disesuaikan. Sesuaikan piye? Syair lagu iku ya ana sing gawa berkah, ya ana sing ora gawa berkah. Iya. Dah napa wonten to Mas? Lho nggih nek syaire salah nyatane Jambean ora do dadi, panen gagal. Beras larang perkara do salah kok. Piye? Angger ana lagu do dieloki. Pripun lagu ngene. Tak tandur pari jebol dukule malah suketeki modar ora panen. Iya lagu iki padha karo doa ya. Lagu para doa. Wane golek syair sing apik. Ha pengen ndang cepet warek, cukup ngono ya ana lagu. Lagu sing marek iki apa Mas Konyik? Tahu bulat. Iku ora lagu iki tawa tahu iki. Ngono dak aja cangkemku terus mbok jojoi ngono. Nggih, mereka ugi wonten. Nggih, assalamualaikum, waalaikumsalam. Nah. Iki piye lek maca, Mas? Waca nang Mas tulung, Mas. Oh, angel lek waca di waca. Ngono kok sarjana. Wis menenge tak macane. Hah? Meneng kok tak wacane? Yo. Lho, aku SD kok mbok kon maca. Kok mbok jaluk? Kowe lho sing SMA. Lah kowe meneng ae tak macane. Kowe meneng tak wacane. Nyoh, kok njaluk terus. Nah, aku rasa maca kok. Rasa maca digrayangi. Angger anyep berarti es. Angger merongkol berarti kala menjing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun gending Tayub Ngadimin. Saking bos ndok. Kok ora gelem ngirim ndok ya, ya. Rondo teles, oh kejegur tambak iki. Rabi dulure dhewe. Nggih. Jola-joli Jawa Timur. Saking Jambean Kidul matur suwun. Njaluk lagu piro, Mas? Wah, lagu Kangsal. Wah, kon tuku kaset lho kuwi. Heeh, oh lagune akeh kok. Oh neh wi. Nggih niki undangan. Kok undangan Wali Matul Kitan iki sapa iki? Mbak Mas Eka Nugroho, nggih. Besok Minggu Legi tanggal 19 Agustus 18. Oh, iki ngundang iki ngulemi iki. Kita ngulemi aku iki, Mas. Nggih. Saking Mbah Ngadimin Ibu Rabina. Oh, kono lolor kono sesuk tanggal iki ana tayub. Layani ya, Mas. Ya. Iki ana rondo teles. Ya, kok tak layanane. Ana rabi dulur dhewe. Oke, tak layanane. Jula-juli. Iso tak layanane. Bu Rebina tak layan gage layani bete kuwaplok Pak Min kowe heeh kanca tani sing kathah nyuwun Mas monggo cobi warangana sinten kula nderek mawon ingkang kepareng nyekar sinten ya pilih Mas pilih ya pilih anu Mbak Yosi di dhewe di sini ya Mbak Yosi oh pre diajeng ayo jumeneng to Mbak Yu. Ayo ngadeg to ya. Diringi gamelan apa diringi desel? Ya ampun.
Mula kula niku seneng nderek wayang lho Mas Kangkon. Sebabe napa Mas? Kula niku riyen bos ketoprak ning ketoprakku saiki tak bubarno. Sebabe apa Mas? Ketoprak kok dibubarno wong ketoprak wis laris lho sakjane. Lho ora kok laris, aku seneng melu wayang. Oh, lah kok ngono? Aku nak yawang sinden kaya Mbak Yosi niki nuwun sewu Mbak. Nggih, terus beda dengan ketoprak. Kamu bedane piye? Kamu kelihatan cantik. Oh, makasih. Nuwun sewu lho nggih. Ibu bakal rujak. Lho lho kok ngerti, kok tahu? Aku sanggup mengulek-ngulek hatimu. Gayane. Wong HP-ne kaya kosok adus kok. Gayane. Ya usah. Bahasa Indonesia yang baik dan benar. Itu sekaligus menjunjung NKRI, ngono lho. Niku lho, jenenge kleru wae mau. Mbak Mbak Josi. Iya. Kamu kelihatan anggun sekali. Terima kasih. Bapakmu pegawai PLN. Kok tahu? Kulo Dik, kok nyetrum cocote iki lho. Eh, hubungane karo PLN iki apa? Wajahe Mbak Yosi selalu menerangi hatiku. Seandainya Mbak Yosi menjadi laut yang biru, aku sanggup menjadi kapal dan nahkodanya. Maksudnya? Selalu kempul-kempul di atas lautan. Yo, enak Yosi dadi kompor. Mbak Yosi jadi kompor, aku siap jadi cerete. Lah terus? Selalu mangkring yang diur kompor. Eh, lah nak cerete bocor? Ngetiri kompor. Hah? Tak sama kok ketir-tiran ini. Cerete pilih langsung bocor ini loh. Mbak Yosi ini kalau dipati Mas Kangko. Nggih. Ini sudah postur tubuhnya sempurna. Sempurna. Inilah yang dikatakan Putri Bumi Minatani. Oh, Putri Bumi Minatani. Coba dilihat. Hidungnya mancung koyok Tugu Adipura Kota Pati. Wah janggutnya halus. Mengkal-mengkal koyok siwalan ngebruk duwono. Dodone Mas. Dodone mangul koyok Gunung Pati Ayam. Wetenge Mas. Koyok TPI duwono ini mang sembarang dengan melebui mang wes. Ngisor weteng Mas. Waduh. Apa? Koyok segot ewel tambah romo. Waduh bokonge kaya kenal pote Pak Mani mbebret ae. Alah Pak. Iki nyondro wanita mbok aja kaya ngono, dicondro sing apik lah ngono. Monggo kanca tani. Yo kanca tani. Monggo niki tasih wonten Mas Konyil atur. Nggih, pun bawani rumiyin Mbak Yas. Lho wonten niki. Nggih no, nggih no. Bawane apa iki? Monggo. Ya sembarang sing penting tibane kanca tani. Ah. Bawane Om Harmon nggih. Oh nggih Mas Har. Nanjake. Yes. Suara iki ya kudu ditanjake. Karo kangen karo kanca-kanca cakraning krat. Nggih. Om Har bawa riyen nggih. Meskipun tidak bersama harus tetap semangat. Nek iki aku ora mudeng nek iki. Ya ya wong wedok ngene iki lho sing mari gabah ra teko omah ya ngene iki lho. Ya wong wedok sing ngene iki. Nuwun sewu lho Mas, aja kok ngenyek karo sinden. Sinden ku piye-piye lah ana critane. Critane piye Mas? Terutama waranggana, terutama prawitan dalang aja sampe ngenyek sinden Mas Kangko. Lah ten apa? Lho nuwun sewu. Demak, Masjid Demak ini mboten saged ngadeg tanpa ana sinden. Oh, weh, ngono Mas. Ah, mosok ah. Lho, critane ngeten. Pripun? Saka sing lor wetan iku riyen dipendhet saking alas Ndonoloyo nak cerita ketoprak. Iya. Oh, gedene 20 pesagi digotong wong 8 ra iso tekan Demak rapat gotong. Karo Kanjeng Sunan Kalijaga dawuh, apike disindeni. Kalimate sinden, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ila Jawa dadi lela-lela. Oh, lela-lela itu. Terus delalah bareng disindeni ngono ora ana udara angin, kayu gremet mlaku dhewe nganti tekan Demak. Ribawane sinden. Ribawane sinden niku kok. Aja neh kayu kok ora katut ngene ketua panitia iso katut sinden kok. Apa neh kok nganti dalang nganti metu telu wis kok. Hati-hati karo sinden aja ngenyek temen-temen. Iki ribawane wong wedo. Monggo Mbak Yosi. Monggo Mas Har. Mas Har. Iler, iler. Tandure sumiler. Apik suarane. Heeh, kulino adan. Konco tani kang
podo makaryo sinawung lejar enggale. Mas Hardiki riyen anak didik kula lho Mas Kang. Weh hebat tenan. Napa nggih yo Mas? Iya apa iya. Lho percaya jaman aku ning Rembang iki nak sinau karo aku. Weh ya sinau gendeng-gendeng ku Mas. Yo ilmu nganti tak tumplek kene kabeh nganti aku kelangan ilmune nganti aku ra iso ngono kok. Iki ora ilmu. Tadi sebagian warga masyarakat mriki tani nggih Mas. Nggih tani mriki tani mayoritas bapak tani ibu tani. Oh tur kula mbuktek nenek piyai mriki niku ketok lek agamane kuat Mas. Agamane kenceng. Nggih. Tenang. Tandane napa? Mlek mboten percaya jam 3 sore mangdolan teng daerah mriki jambean gitu. Angger masjid musala kok adzan. Allahu Akbar Allahu Akbar. Wong jambean kidul mak geruduk neng sawah. Lho, ora neng musala to? Maksud e ki ngampiri kancane sing neng sawah. Kang lemu macul sawah leren sik ayo do. Jamaah yang masjid nuwun sewu kula saiki tak takon iya sampean nggih Islam juga Islam lah Mas Subi nak anjame Islam yang baik ketika ada adzan kumandang Allahu Akbar Allahu Akbar jenengan langsung piye ya langsung sholat dong ya bener harus tepat waktu Mas bener nak dalang koplak iki bener jangan menunda sholat Allahu Akbar Allahu Akbar langsung sholat ya ora ketrima ora ketampa lha ngopo lha ora unduwe ya wudhu sik lagi sholat. Nah, wudune ra diduduhno mau, Mbak. Wis sampeyan sawah blethok kabeh kok mlebu musala diamuk wong akeh no. Oh iya. Nggih, wudhu dhisik. Lah kok lek tak jawab wudhu sik ora der dadi. Galang iku iso. Anak wong wedok kaya Mbak Yosi ngeten iki ngaten nggih, Pak. Nak barados aja ngasih mak mbakso. Eh, aja mateni sandang pangane tukang bakso kowe. Lah kula niku lebar atus ya biasane iki khusus pesinden tak aturi nak baradus aja ngasih terus makan bakso. Loh, bakso iki senengane Mbak Yosi lho. Senenganku arek. Waduh sampean yo ora gak. Lah terus piye? Ya katokan dhisik. Oh iya Mbak Yosi. Masa baradus makan bakso ngene tok lho. Wah nemen. Bakso le bakso ngowoh ngene. Ya jilat wong ngene pinter men. Tak takoni, "Wis Islam kecil Mas?" Islam. Islam kecil. Islam. Arep mangkat Jumatan. Nggih. Enak kiri ndilat sikil. Oh. Haram ora. Wah, nggih nemen ah. Ya ora wong kiri ndilate sikile kiri dhewe ora ndilat sikilmu. Kok nak tak bedhek ngono lucune. Lah ya kuwi. Aku ya ora. Nak tak bedhek ngono lucune ilang. Lah iya. Lah wong iku dagelan ketoprak pati biyene. Kula ngene iki jere antare dalang karo dagelan iso uncal-uncalan. Yo ngaten. Aku ngene iki ya tak lucu-lucokno nak menawa sesuk mbok njak. Kanggo kok men jok litik jero kluthuk terus. Mbok sekali-sekali markone barang katut ngono. Siap wae iki. Yo karek danane enek apa ora ngono lho. Ngaten to Mbak Yosi. Wong iku ya ana rega ya ana rupa nyel. Garing Semarang 16 juta, Kirun 20 juta, jok litik 10 juta. Aku ini lo karo Pak Mani piye mesti duit tolong juta kok jadi nyang aja ngerembuk duit kan gue gabah lo nenggone Pak Sapon lo apa? Gabah apa? Lucunya nanti gimana? Ya kose to ya kira mbak takok ada serum se kok lah kok toko Pak Sapon piye lo kok toko Pak Sapon piye? Pak Sapon ini sindinggone pesinden dandan kemau. Oh. Jadi bapak panitia, iki rambok imbo iki, selawe ngono. Aku bareng tak rangkul rumah saku Mbak Yosi dari Ibu Sapon. Oh, berarti Ibu Sapon sing mlengenge. Berarti lucune nok kene mawon. Apa ngejak entah-entahan iki? Aja. Ya, monggo. Terus Masar, Torno. Parine lemu-lemu. Ya lembu-lembu katon supun nyeneng ke ati Mas Har dalem mboten ati kundur teng ngidul mboten kangen kalian tiang dalem wingi bibar wangsul oh bibar wangsul Mas
Mbah Giarto mantu. Oh, pas tanggal 5 ndek wingi nggih. Nggih. Wah, syukur-syukur. Mantu ndek randang undah kancane. Aku ora tak kenal lolah berarti. Ketoke satru ketoke karo kanca-kancane. Kadhebo kenal sebabe apa, Mas? Ora tak kenal lolah sebabe batik diundangi nanti gawe. Laras, yo lajeng Mas Hartono. Kali sing sambi kolo nanone nung ku panyun ku weci gusti kaulo konco tani yakti soko Nagri lalu lalong yo petengeng pongso yo gak kira-kira tajop no campur sari monggo derek yo ayo Yos buka celuk Yos yuk Jumari rasah nangis kok nelongso Yeah.
Subuh kali asmane Yosi. Yosi maknane piye Mas? Ya kuwi ya ya bodine ya suarane. Si iki isi isi ilmu, ilmu ngenani kesenian. Padha karo Pak Duwijo. Duwi iki loro, jo iki bejo. Bejo loro-lorone, bejo donya, bejo akhir. Amin. Joko Kunyil. Joko Kunyil, Joko Pemuda, kon kontinu nyil membangun, pemuda semangat membangun. Ngaten. Mar kunyik, mar kunyik, mar ki kirik, kunyik kecepit. Kirik kecepit ini bengak begok terus. Dong ora kulaan entuk ana kancam ora. Nama Kinarya Jopo, Mas. Ngono lan jenengno putrane sing apik. Ana maknane sing apik. Kula nuwun sewu Pak Dalang. Nggih. Sedekah bumi ki wajib dilestarekno. Betul. Rego kita kabeh iki bangsa pewaris. Nek ana sing ngomong kabumi iku musyrik, kabumi iki sirik, berarti sing ngomongi wong sing ora ngerti sejarah. Sejarah iku mbiyen luas sekali nganti terjadinya sedekah bumi. Ana sejarah itu Mas. Wonten Jawa Tengah iki dhisik melu wilayah Mataram. Nalika semono dipimpin Sultan Agung Hanyokrokusumo. Delalah kena pagebluk, larang sandang, larang pangan, esok loro sore mati, sore loro esok mati. Saking bingunge Kanjeng Sultan teko ning rombonge Syekh Jangkung ya Saridin Kakang Syekh Jangkung, kawontene ing Mataram kok ngeteni kados pundi kula nyuwun egoh pratikel. Akhire dikeki wewarah karo Syekh Jangkung panjenengan mampen semedi istikharah nyuwun petunjuk kalih Gusti Allah. Ngono sakwise istikharah untuk petunjuk Kanjeng Sultan kon kelakoni tani mulana lakon Sultan Agung tani. Oh nggih ketoprak nalo lakon Sultan Agung tani. Wayang ya ana lakon Joko tani. Pandhawa tani nggih wonten. Ngono. Tanine Sultan Agung. Saltanine Sultan Agung ora kok mluku, ora kok garu kuwi ora. Tanine Sultan Agung jam 12 bengi wayahe nyeblokno winih pisanan perjanjian karo Mbok Dewi Sri. Mbok Dewi Sri iki dewane pangan. Sak durunge diceblokno Mbok Dewi Sri njaluk karo Kanjeng Sultan. Kanjeng Sultan menawi kula katanem ing bumi Mataram, benjang ora kabeh wong sak Mataram, benjang menawi sami panen kula damelke lumbung loro dina. Nerangno ngene iki nek ora dagelan larang ora iso. Lumbung loro dina iki apa, Mas? Lumbung loro dina kuwi daringan. Tesih do duwe daringan ta ora wong wedok-wedok? Asih, daringan iku digawe kok apa? Kok genuk ana berase ana ndoke, nek sing ora do nganggo iku, mula kenek asam urat, kencing manis, kolesterol. Soale beras diadahi ember. Oh iya. Lho, pancen nasibe Mbok Dewi Sri ya sakake Mas saiki ne kuwi. Kok iso sakake? Pari iki lho Dewi Sri. Nak dhisik arep panen dibancai, dislameti, didongani, dicekit ani-ani. Lah terus. Saiki ora. Diapakno? Dibabat karo arit. Ting klumbruk kabeh Mbok Dewi Sri. Gabah apa beras ben dadi gabah atau pari ben dadi gabah dhisik kuwi diiles nganggo sikil didongani dikidungi. Saiki ora didos karo Pak Sapon. Melecet kabeh raine Mbok Dewi Sri. Yo to. Gabah ben dadi beras dhisik ditutung nganggo lesung, nganggo alu, dikidungi didongani. Saiki diapakno? Diselepno mbrodol kabeh rambut Dewi Sri. Beras ben dadi sego dhisik didang kukusan kayune kayu garing. Lah saiki disetrum karo Magicom. Iya bener kowe. Iya. Mula saiki ape napung beras sing nganggo mesusi nganggo cething pring kok biyen. Munggahno dandang enek dongane, mususi beras iki enek dongane. Biyen ngono. Dongane piye? Bismillahirrahmanirrahim. Niate ingsun karo mususi beras nyuceni Mbok Dewi Sri. Muga-muga ngurakapi adoh ing bilahi cepak ing rejeki lho. Pucah saiki ora ngono e. Saiki piye? Beras dikok manci soki banyu apa salah dosaku sayang dijaran goyang merotol kabeh berase. Berarti kudu nganggo donga sing apik. Eh kandhani nyel sing durung ngerti nyel, Dok. Nah gak percaya nyatakno. Nek teko omah bojomu kandhani nak mususi beras dongane iku mau ya, bismillahirrahmanirrahim niat ingsun ora mususi beras nyuceni Mbok Dewi Sri ngerse ya muga-muga ngurakapi adoh ing bilahi cepak ing rejeki lho bojomu gelem donga ngono kuwi keluargamu telu adang 5 kilo lho warak iku titeni nggih kene iki petani kabeh ya
Seneng donga kabeh. Nggih Mas Kangkon, nak nggih donga adang warga telu adang 5 kilo e warek. Ora trima warek busung ya iya. Terus tak tretak terangke. Sakwise panen gedhe panen raya ulu pawetu malimpah ruah, Kanjeng Sultan karo Syekh Jangkung dawuhi masyarakat Mataram, rakyat Mataram gandeng kowe dikei nikmat karo Gusti Allah, tanah subur samu barang sarwa cukup, ayo donganake tasyakuran. Wujude konjuk syukur ngarsa dalam Gusti Allah, diparingi kesehatan, bumi subur, dan lain sebagainya. Dene ubo rampen, termasuk ono ketoprak, ono wayang, ono tayub, ono liyane, iki nak ono duwite. Ning nak sing kudu mesti, iku kudu nanggap wayang, tur ono dagelane markonye, iku kudu. Ya dengenane ora ana dagelane ya udan kok. Udan ngono nek kene iki mang ape udan delalah aku metu terus ora ngono kok. Waduh. Omongmu kok iso. Mas, iki wonten pamundhut Mas, khusus baju ijo panitia. Nggih. Nah, nyuwun gendhing, oh nggih, merahino. Nah, kabul. Yo, anu si Deni sing bintang tamu kuwi. Seragamnya betul dia orang ini. Bintang tamu. Ini nih kita. Ayo, ya. Monggo. Di Sumpati Slendro sampak songo sesek yo. Ayo ngantek Den. Ayo jalan. Kayak nyetop bisnya kok ngene. Nuwun sewu Mas Kangko, kula tak rondok minggir ini lah. Lah nang ngopo? Timbang ketelempak mencelat aku. Lah nuwun sewu. Lah iki pupune kok ning dhuwur. Iku ra pupu ya leleng. Apa? Lengen. Wah, lah iki lho, wong wedok sing akeh wong lanang seneng ya wedok ngene. Katurangan sing pawakan ngono iku anake akeh. Soale cara pitik angger gegere ombo bentuke ndek iku angger jago iso nangring. Uang boga padak no pitik wae. Lah kok so di anaknya kok akeh? Akeh, uang cakarin dek rasa keluyur ado-ado. Rumah samu pitik apa biye? Emansipasi wanita, uang wedok ya jadi dilecehkan. Lo, wanita itu tiang negara. Lo, uang lanang gak tiang jaler. Gak podo tiang. Dunia tanpa uang wedok ini rusak mas. Paling telaten, paling jelimet, paling sabar iki wong wedok. Ngono. Kok iso sabar? Golek barang cilik-cilik agak wong wedok gak iso. Contone petan. Wong petane kok mbok critakno wong akeh. Golek lingso iki agak wong wedok ra iso iki wong lanang. Bentuk ngene iki kaya Mbak Deni ya nisane ya petan tok kuwi kok. Lho ora. Karo metani tanggane. Ora iso. Paling sabar wong wedok. Tegese ngakokno barang lemes iki agak wong wedok gak iso. Ngono lho. Iso ngakokno barang lemes. Contohnya apa? Lho, petan ya. Sing ngomong petan sapa? Kuwi ning sing ngakokno barang lemes iki lho. Wong wedok kuwi. Lah iya contohnya apa? Petan. Oh, petan neh. Sing nomor loro malah wong wedok jane iso ngakokno barang lemes. Oh, kuwi to. Kuwi wong wedok yang punya ide. Contohnya? Dondom. Kok dondom? Benang bolah kaya lemes. Ben iso mlebu bolongan dom. Carane piye wong wedok duwe akal? Dimusik au. Berarti kuncine kaku ora kudu dimut iya. Supaya iso mlebu bolongan. Dom. Oh, ya mudeng aku. Berarti kunci kaku kudu dimut. Oh, eh. Lah kaya barang lemes nak dimut bojomu ya kaku. Iya, lho. Benang nek markone. Lah iya, jare lemes dadi kaku. Kaku. Lah iya kunci kaku ora kudu dimut. Iya. Lah iya kaya kek ngono lemes nak dimut bojomu ya kaku. Betul, lho. Benang. Ngono. Iku wong wedok ngono lho. Barang cilik cekel tangane wedok dadi gedhe. Contone wijen. Wijen ke cilik, cekel tangannya wedok dadi onde-onde. Berarti kuncine gede rak di remet. Iya. Lah kayak cilik nak di remet bojomu ya gede. Lho, onde-onde. Onde-onde. Nah, ngersake lelagon napa Mas Kangko? Niku spesiale cara Banyuwangenan, Mas. Oh, Banyuwangen. Heh, diaturke. Nah. Takonono to, Mas? Nggih. Sakne cantik-cantik kaya ngono. Kita berpengalaman, Mas. Piye? Bahasa internasional, bahasa Inggris. Ora iso cah ngene. Lho, berpengalaman sarjana lho, Mas. Mbak Deni bisa bahasa Inggris? Oh. Sinten? Dengan kula. Ketoke kok anak warok iki ketoke. Ora anak warok. Tegas tegas, berarti jujur. Tegas jujur piye aku nek diadepi ngene kudu lempoh karepku dhewe kok.
jujur tegas. Oh. Juga dari SMKI atau ISI? Kula. Ya. Dek wau. Sampun madang kula, Mas. Pun. Ketoke kok ya budek cah iki. Takoki kowe nyel, takoki kowe. Lho. Nuwun sewu, Mbak. Asmane sinten? Kula. Nggih. Deni. Ya, krungu ngene kok iki sok. Mbak, asmanipun sinten? Kula. Nggih. Orang piring, Mas, mau. Engko omongmu ora cetha, Mari, omong ora cetha. Mas aku ya kupinge sing pilek iku kok. Monggo, Mbak Deni. Spesial Banyuwangi. Banyuwangi. Nggo nyenyeger swasana. Gerejekan Banyuwangi atau Kendelang Alit atau yang lain monggo. Heeh, men dibawani sik Mas, men krasa Banyuwangenane. Yo, yo Den. Yo. Banter to Mas suarane? Ora trimo banter kaya bledek ketiga. Ha iya. Isine wetenge isine kompresor kok dadi banter. Tur kanca-kanca yoga utawa panjak wedine ya karo Deni. Lagi ndaplang ngene langsung suwuk dhewe gamelane. Peti, peti karang. Wong wedok bodi satpam ya iki bodine. Lek lanang ya eneng sing wahing utawa gebres wae nyuwukne gamelan ya ana. Sinten? Biyen ya tau melu kene bisane bedhug. Iya. So sumarane gendeng pelampiangan. Sayang aku wis kadung tuwa, ora kadung tuwa no tak rabi nduk kowe nduk. Tenan ngene iki petingane akeh. Bapak bojo melarat. Mbak Deni niki aja disok ning kamar tengah. Eman-eman. Kok kamar endi? Sok ruang guri sing cedhak dapur. Gunane apa, Mas? Nggo weden tikus. Rumah ngoroke ngono to? Iya. Makasih. Lho, Bu Weden itu sok makasih. Nyanyu nyanyu mangai kalan kenang etan sagara kulino tunggu manuk iki aku mbayangno kene mesti ngene gir kene mesti ngene lili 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 lili. Lah iya. Cengkoke kaya dalan kali ampo ngono. Lor lan kidul hala sangkar. Kang kalimyat sing mbok inceng apa Mas konyek? Bentuk gulune. Ini apa? Mlebu metu mlebu metu mlebu. Rumahmu ana kala menjinge kowe. Pelambiangan. Elah. Yuk. Etan gunung aja takon tenangan ning nane Santoro, he pelambiangan.
Yuk, Gerajakan Banyuwangi. Yuk, katur, dados. Yeah.
Terima kasih Mas Markonjik pinanggih wonten ing Goro-Goro nggih Mas. Nggih, suasanane serem ana ing negara Ngalengkong nggih sing ati-ati.